Siapa lu? Oke. Pak, tumbas no dolanan kuwi, Pak. Hop. Kowe ora iso nyanyi masalah kowe. Lah mbok ngene ngisor dhuwur. Lah kacane kene iso kok. Kabeh ku fokus lho, Mbas. Ketoke kok enak sing daerah kene. Apa ya mesti? Ketoke kene mau enak-enak mau. Ya. Nadane Mas coba. Oke. Lagu yang sekarang ya. Oke. Kalau kamu bisa lagu yang sekarang yang lagi viral. Oke, Duet karo aku ben macange ora isin. Oh iya Iki Mas. Dinas Pariwisata lho. Kabupaten Kediri. Kabupaten Kediri. Siap. Ojo anu Pak Bamra. Iya. Minor. Benar, Mas. Minor. Cinta